Yoko. Wis kaya Kakang Adi jan. Nasibnya apik kono. Iki lagi flu melanda ya. Oh, laris kok ya. Mangga. Anu Mas, etek-etek anu Mas, enem Mas. Wah, cocok iki. Anu Pak, kula tak rekam. Tak rekam. Oh iki Lho daripada suwantingane jenengan kowe gula teh karo rokok 761 ya repot Mas. guru ngono yang gersulong. Oh. Nek ya bener. Pripun? Bedane son karo penyanyi mau ya tak benerke. Bangge. Dadi omongane Yoko ku ya bener. Kono kan bojone penyanyi dandani ayu diragati larang baru gondol wong. Malah dicethake. Ora dicethake iki live streaming nang ndi-ndi ya do ngerti wisan. Oh iya, Deng. Lah iya. Ning ngeten kok, Pak. Kula niku urip teng alam donya. Heeh. Walaupun arepa salata ping 12 swidak 12. Iya. Niku nak dereng sedakoe dipempengke mboten nak diterima kali Gusti Allah. Oh ngono. Dadi kudu gedhe sedakoe. Nah nggih, kudu salat, kudu diimbangi kali sedekah. Ini nak mur salat tok, sedekah mboten diimbangi, mah percuma. Lah sedekahmu jare cairan, Mang. Nun, Cairan. lho, kula niku nak sedekah duit kan nggih wektu niki nggih nembe glimpung. Lah entene bojo ya disedekahke. Ngoten lho Mas. Ketae bojone yekek sik kurang cairan. Ya. Nak niku tenan niku. Heeh, Kang. Lah kowe gak lomo kok. Ora kebangetan ya. Sedekah. Dadung semeter gua apa? Masya Allah. Yo ngundang entuk ijol. Amin. Ya, amin. Lah niki pun enten tapi ngantukan. Mangga. Kembang kumambang was pokong mijil pasrah kang kuwasa nrimo panduming timbangan detomo loro tak gongke jiragong mok. Aku biasane moe, Pak. Pak Bayan, aku nak roh ngene iki mari mbrebes mili. Alah kelingan penyanyi. Ora zaman semono niku lak dingeten niki ndas bathuk niku. Heeh. Wow, 75%. Nah, kowe ana Covid. Nah, ini. Nah. Nak sita kene. Nah, wih. 0%, Pak. Berarti cek perawan iki, Pak. Heeh. Boso. Oh, iki loro iki. Aku pinter. Nah, nondot sing ditondoki bathuk ora susu. Lah kula niku jaman mresake ting rumah sakit. Niku enten alat ngenten iki didekekken dodo niku ngenten dodo. Lho, ngenten iki ngene. Beda. Kae nek celengkum teke kene loro kuping. Oh, beda to? Beda. Ngeten kok ora kabar-kabar to Pak Bayang iki. Oh, iya beda berarti. Nyanakno. Mari kisruh ngono kuwi. Wis. Batine MC ngene iki Pak kandhane kok. Daripada ndemok isaran iki oper madang dadak iso sik. Atik lego garap rada gumyak Mas. Wis yaine baringon. Alusan terus ndak ngantuk. Lah nggih, langsung garap sragen. Oke. Tukang kendang mur kulit mati diulisik-usik wae. Kulit urip ni lho usik-usik. Peling. Bojomu penyanyi lho, aja mbok ragati. Aja diragati. Nah, wis, eling. Kowe nak bojomu kuwi mbok ragati kaya sound system, gondol tukang kendang kapok kowe. Keyboard ding. Mangga, ya. Lu mantar kanca-kanca
Atmaja. Ayo put kene jumeneng atiku lega ya. Ya Bot. Karo Pak Guru bareng. Lah berarti lega semisal barep sing gawe. Jaluk sawer. Mboten. Iya, engko tak pikir. Kowe nak njaluk sawer ya kebangetan. Lah piye to? Pak Bayan wektu iki Piye? ora panen pari. Lah ngopo? Lah wis bengkoke didol kabeh. Didol ya mergo anu bujuk rayumu kuwi. Lah kula kan napa nggih ngopeni penyanyi? Ora. Hah? Lah terus? Enggak. Kan lampu klip-klip ae lho. Oh, Wah, ae borose jan raira. Dolan mriko? Oh. Lah anggere anu kuwi set anu nggon DP-mu kuwi ning endi to, Le Kong? Anu Dek, anu wonten grafis ta. Lho. Lah kuwi jenengan Kuwi nderek. ngajak nakal. Aku mau nang parkiran. Lah, Ning sese ya meso ketut. lah ngono kuwi nggon apa? Wah, enak banget terus moro kuwi iki jebule ning awak anget. kowe iki aja buka watine kene iki kawasane Pak Bayan lho. Alah sedil gini Boyak. Pak Bayan ki waktu ki panen apa? Apa? Panen sumbangan. Kowe Oh, ngerti iya. to nak munjung kuwi ingkung separo karo gedang selirang kuwi Iya. kuwi wis gawe mumet. Alah selawe kuwi mud. Ya Boyak. Paling ora yo 50 to, Pak. Selawe aku tak ratani ya. Mangga. Ya wis diangkat. Jenengan mawon lho biasane pripun kaya. Wong wedok kan mur menerke. Alah kaya terus dang-dang ngono kuwi lho jenengan iku. Awane isin lho ngene iki lho, Mas. Lah iki giliramu. Aku ki wedi lho niki kok ya. Ora dadi boyo ngopo ya. Wong ki mbok Sing kaya slow. wonge mbok kaya wingi-wingi. Ngepripun? Ora udur-uduran. Ayo dadi telaske. Pak Dik nandet nisik. Megak iso. Patik entar kosek. Apa iya?
wong manis aja uwis-uwis predati usada lara munya nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban daru. Jan, aku kira nyongko. Iya. Pegawe pom iso dadi bayan karo MC. Sapa? Awi. Lah urip ki cakra manggilingan. Boy. Lah iya. Lah kowe yo Depok saiki dadi MC. Diwalik genten Lah. kowe. Tangane reget apa? Oh ngono. Sakniki krungu-krungu ya wis duwe bodyguard lho Pak niku. Bodyguard ki apa? Bodyguard apa? Apa kuwi ya jenenge? Pengawal, Ha, pengawal. pengawal. Iya. Saja enak sombong rem-rem. Aku oke, iki nimasi bodyguardku. Lah MC bayar 150 tek nggo bodyguard barang. Niku. Ngono kok ya arep ngidap-ngidapke penyanyi lho kowe. Lah 150 piye to? Dede. Iya. 75 judul 5000. Amin lho. Amin. Kuwi Amin. digoceki tembunge ya. Ya. Aja ngasih muncul 75 75. jujur 5.000 70.000 kowe. Iya. Kebo. Ayo. Saiki wis kepatok Iya. Matur nuwun Mas Yoko. Nggih matur sembah nuwun Pak Bayan Supri ingkang sampun derek wedal ngregengaken